lempor krungu suarane pit montor rame-rame satengahe dalan gedhe camca-camca roceng padha asesurak dados roceng rombongane bocah ngebut ngebutan poduga ora emut ing bebaya ning saiki roceng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe bupati utiran baseji Batik lempor krungu suarane pit montor rame-rame satengahe dalan gedhe adam-adamnya roceng padha asesurak dados roceng rombongan si Joko